Kowe wong telu nyawa telu tak dadekke nyawa siji. Wah, aneh gitu. Bayar sulapan, Bapak. Mbok ngenteni pasar malam Pak nek buka sulapan. Iki ora kok sulapan ning nyata. Wis padha menenga wae tak puja tak suwun ngersaning sing gawe urip. Muga-muga apa kang dadi penjangkaning Semar iki kasembatan ala Garing Petruk lan kowe Bagong. Maksudmu piye, Pak? Iki kok dadi aku mbungkuk mengarep. Tanganku nolor mengarep. Iya aku dadi piye to Pak iki karepe? Iki piye to Mir kok kaya ana ning jero ruangan kok aku kaya ana bolongan cilik. Anggere tak leboni tangan melar. Tangan kok lebokke kok mingkup meneh. Iki sing ning ngarep sapa? Aku, Pak. Wah, lah kok dadi Bagong sing dicatah ning nggon sirah. Kowe tak kandhani ya kowe dadi gajah. Lah, ora tenan to. Wis cilaka truk iki. Piye? Iki nek kecekel pawang sirkus iso dicandhak dhewe bendina ming turut tobong sirkus. Arti apa? Dadi gajah, penyakit to Semar iki. Kok sik to. Nek ora ngono ndak daramu ora kelakon kedunungan Wahyu. Iki Dimas, iki gajah. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar jane. Manusia macam apa kowe? Mangsane sing wedok dikandhani sing lanang ngijlik wae. Kok ora buru kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah. Telalemu ndi? Iki. Kowe ngerti sapa aku? Prabu Kresna, Ratu Ndarawati. Weh lah pinter-pinter wae sekolah. Terus karepmu apa? Oh ya Dewi Banowati. Aku sing mepalangi. Lho, wani karo aku. Sing nawedeni apamu? Wah, minggir kok tendangane. Kok sik kowe ora entuk melu-melu kowe. Wah, sing gedhe kok njero urung arep nendangi wong urung disemprit wasit kok iso ditendang. Salin ora? Ora sae tak senjata cakra pecah sirahmu kowe. Siap. Madang. Ramadhan. Semaput. Sing ning ngarep dadi sirah sapa? Gong, kon rene kowe. Aku langsung bali wae terus. Wis iki to kon. Kon rene mampir kene sik. Ora kowe iki dinteni angkutan ya ora rene. Wonten dawuh. Sing ngakon kowe sapa? Dadi gajah barang. Semar. Mar. Ndara Janaka nek kene kok Semar ora rene iki mulai iki mesti ra tanggo jawab iki, Tru. Ya jujur ya digotongi aja. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Paman Arya, wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna Kawungga. Menika wonten satunggaling Nalendra Yaksa ingkang sowan. Menawa menika sumitranipun paman kula sejenar adhe nyawa-nyawa jimat kula nggih. Nadyan ingkang bapa nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nalendra Yaksa ingkang katemben sowan. Tumunten katimbalana menapa wigatosipun nggih anak Prabu Ngastina. Paman kula sejenar katur lenggah ingkang sekeca nun ngestaken dawuh. Kisanak aja kira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh. Sira Nalendra saka ngendi lan sapa jejuluke? Ondetyan kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Sinuwun. Sing gedhe pangapuramu lan aja gempung penggalimu yen to aku ora nggunakake tata basa sarta tata krama marang panjenengane. Ternyatane aku urip ana ngalam padang diwenangake ora basa marang sapa wae. Ya ora dadi ngopo. Yen sampeyan dangu kelawan aku, mburi saka negara ing Pageralun Prabu Kumbara Yaksa. Prabu Kumbara Yaksa, ya. Apa aku sowan ngersaning Sinuwun Prabu Duryudana? Ora ana loro Nalendra. Kejaba menata Ngastina Prabu Duryudana. Wah, ladalah. Yen to kaya ngono gawe bombong rasaku lan ora kleru nggonku keraya-raya. Ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina dina samengko wis kasembatan. Sawise satata nggonmu ngadhep. Marana wigati apa dene kowe sowan?
ana ing negara Ngastina Prabu Kumbara Yaksa. Sinuwun ndadosna kawuningan yen to sejatine praptaku ning negara Ngastina mau mung bakal pamer telung perangan. Pamer telung perangan apa wae? Siji, keclaping cipta, loro leceting wicara, telu guna kasantikan. Keclaping cipta, nadyan aku ratu nak buta utawa nalindra yaksa, nanging aku bisa ngerti lelakon ingkang bakal kelakon lan bisa ngerti lelakon sing aku ora mangerteni. Leceting wicara, aku saguh bantah karo sapa wae. Guna kasantikan, aku saguh didu karo sapa wae aja ngomongake wujuding menungsa. Nadyan dewa wae aku ora bakal irip. Kumbara Yaksa, ana apa sinuwun? Aja mung kandheng ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Yen pancen kowe ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon ingkang kowe ora ngerti kelakone. Mula gagi saiki kowe prasaja apa ingkang lagi ndak rembug ana ing Datulaya sadurunge kowe sowan. Wah, ladalah. Cilik gedene sampeyan nyoba karo aku ya. Yen kepengkok aja menggok, yen pener aja minger. Yen sampeyan dangu apa ingkang kelakon ana negara Ngastina. Panjenengane Sinuwun Prabu Duryudana bungah penggali merga garwamu Dewi Banawati entuk wahyu. Ya kuwi wujuding wahyu Pulung Ratu. Nganti ngrawuhake maratuwamu Nalindring Mandaraka Prabu Salya. Ing wigati bakal mbok kabari anake nggone entuk wahyu. Nanging Prabu Salya semune penggali ora seneng malah sajake menehi pangerten marang Sinuwun Prabu Ngastina babagan kanugrahan. Ya bener apa ora jagat Dewa Bathara? Pawan wonten dawuh napa sing diaturake lawan Kumbara Yaksa menika sedaya leres. Weh ladalah malah ketekan wong pinter lagi pisan iki lho. Ngastina kok ana yaksa sing sowan mongko ngerti sadurunging winarah. Ya pati sengguni mapan kaya mengkono. Lho kowe ngerti karo aku. Aja kok kowe bapakmu wae aku ngerti. Weh ladalah tur dasare kowe sawijining patih ingkang kondhang ana ing negaraku. Kondhang apa? Kondhang babakan Maranata Praja? Ora. Kondhang babakan Asmara Nggama, Asmara Tantra dudu. Kondhang patih Sekti Digdaya? Ora. Lah kondhang apa? Kowe patih kondhang megatke wong omah-omah. Wis aja mbak teruske, Yo. Yen ngono sampeyan ngerti kabeh sapa sing lenggahe ning kene. Sing eneng mburimu kuwi Nalindring Mandaraka Prabu Salya, nadyan aku durung tau ketemu. Wondene ingkang eneng pepungkuranku iki satemene dudu wong Kurawa lan satemene dudu wong Ngastina. Iki Begawan Durna, pandhita kondhang monyor-monyor. Turta dadi guruning para sata Kurawa. Ya apa ora? Weh lah cocok. Lah kok dudu wong Ngastina, Durna ki wong endi? Kuwi Durna ki wong atas angin. Nom-nomane jenenge Kumbayana. Bener apa ora? Takono. Bener Kakang. Heeh. Aku jenengku Kumbayana mbiyen, Bambang Kumbayana. Iya. Putrane Prabu Baratwaja Putra arep didadekke ratu ora gelem tumuli lunga saka ngatas angin. Nalika semono Begawan Durna nggone lunga kepambeng segara tumuli sumpah prasetya sapa sing iso nyabrangke aku yen lanang bakal diaku sedulur yen wadon dipek bojo. Tumuli ora suwe ana jaran sembrani ingkang negar-negar ning ngarepe Kumbayana. Tanpa didhawuhi Kumbayana nyingklak ana ing gigiring jaran sembrani digawa mabur ngungkuli Bengawan. Sakwise tiba ning tanah Jawa, jaran sembrani arep ditinggal karo Durna ora gelem, tansah ngetutke karo Kumbayana. Saka gempung rasane jaran sembrani dipateni karo Kumbayana. Weh ladalah. Jebul ora ngira jaran mau nalika tekaning pati wis meteng utawa wis nggerbini. Lho. Jaran meteng? Iya. Meteng karo sapa? Takono sing numpak jaran mau. Meteng karo sinten Kakang Durna? Oh, ula dhewe ya ora ngerti wong rumangsa numpak tok. Ora tumindak napa-napa. Lah kok iso nganti nggerbini? Kula mboten ngerti. Lah terus anak jaran mau saiki isih urip. Lho. Isih urip? Isih mapan ana ing Sukalima. Jenenge Bambang Aswatama. Weh ngono ta critane. Iya, Patih Sengguni. Bener Kakang Durna. Bener arep ngapa? Lho. Kok malah terus nantang. Lho sampeyan iku senengane ngoncaki karo eleke wong liyan kok.
Dumek ana Nalendra Yaksa sing pinter ngoncaki karo walane liyan, terus mang pancing-pancing supaya ngoncaki critane Begawan Dana. Niku crita-crita kula dhewe. Niku lakon-lakon kula dhewe rasa mang ngoncaki. Perkara kula arep jalan karo wedhus sakarep kula. Oh, nggih mpun ora sah nesu. Nggih pun. Ora sah datanan jeke kali kula. Nek ngonten sata manika, nggih, ora sah dadak dikenake. Panjenengan kok metu saka weteng jaran. Nek sampean ora ngerti, jaran niku sawise tekaning mati wenteh dadi wujud widodari. Weh, Bathari Wilutama. Oh, dadi sampeyan niku totol batin garwa widodari ning blegere jaran. Ya men. Kok mesti dikenak-kenake to? Blegere jaran ya men wedhus ya men, pokoke anggere widodari. Oh. Pokoke anggere widodari, anggere widodari. Paman Haryo, wonten dawuh. Salajengipun dinten sak mangke yaksa mriku badhe kadah wigatos menapa? Sinuwun. Yektine aku diwenangake nglakoni tapa ngrame. Tegese tetulung marang sak pepadaning urip. Sapa ingkang butuhake pitulung aku mesti bakal tak tulungi. Nanging waton ingkang tak tulungi mau percaya kelawan aku sinuwun. Kumbara Yaksa, ana dawuh menapa? Dina sawengku pancen aku nedeng bingung. Krana garwaku Yai Ratu Banowati kadunungan wahyu Pulung Ratu. Monggo kuwatir rasaku yen nganti Pulung Ratu oncat saka angganing Yai Ratu Banowati. Mula dina iki mula kanggen pancen ku arep nulungi karo Duryudana. Piye carane supaya ratu aja nganti oncat wahyu aja nganti oncat saka angganing Yai Ratu Banowati. Oh ladala. Babakan perkara kuwi ora kok angel nanging gampang tumrap aku. Gampang piye? Ora sandadak kowe ngrawuhake maratuwamu ingkang ado-ado saka negara ing Mandaraka ingkang tinemune panjenengan ora pikantuk kali damar. Nanging cukup aku ingkang sowan sinuwun. Wahyu Pulung Ratu ora bakal oncat saka angganing garwamu Dewi Banowati waton negara Ngastina kene tumbali wujuding gedhe kethek putih ingkang bisa tata jalma. Kuwi dadi jalaran wahyu lestari mapan angganing Dewi Banowati sinuwun. Ladala ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Kumbara. Kumbara Yaksa. Ana dawuh menapa ora pangling iki sinuwun Mandaraka dasar kepara nyata. Aku ratu ing Mandaraka Prabu Salya. Saiki mara gage nggonku maju ning ngarepaning anak Prabu Duryudana mau sayekti. Bareng aku krungu marang aturmu yen to kowe matur ngersaning anakku mantu Duryudana. Wahyu Pulung Ratu ing mapan anggane anakku Yai Besi Banowati ora bakal loncat saka angganing Banowati yen to tinumbalan wujuding kethek putih sing bisa tata jalma. Mara saiki aku tak takon karo kowe. Mara aku saiki tak takon karo kowe, wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Yo, kowe arep mundhut pirsa apa? Sarta kowe arep dangu apa Prabu Salya? Ngendian ning jamak lumrahing ngatasé wong gayuh kanugrahan kok dadak memateni sak pepadaning urip aku tak takon. Yen pancen kuwi sing ngutus gurumu sapa? Marakanda. Aku tak takon tak adu arep karo gurumu. Lah yen to pancen kabeh ilmumu kau pikantuk saka para Jawata, Jawata ngendi kayangane aku ingkang bakal munggah ning kayangan. Aku ingkang bakal adu arep karo dewa. Iki wis ngandhakake wong gayuh wahyu kok memateni samarang sak pepadaning urip. Aku ora mathuk, aku ora gathuk. Wis jamak lumaring ngatasi aku ki wong tuwa ditimbali dening anakku mantu Duryudana marang negara Ngastina. Aku seneng dene anakku Banowati entuk wahyu ning aku ki wong tuwa wajibe kandan-kandan. Ing atase Banowati ki ora tau prihatin, ora tau tapa brata kok entuk kanugrahan kuwi mau. Wajibe pancen kudu diteliti sarta diglejah, digelar lan digulung. Aja nganti tuna tembe mburine. Kabagane ingkang sinandhang dening anakku Duryudana aja nganti mung sak kedheping netra. Nek entuk kanugrahan ya kanugrahan salawase. Ora mung wujud kanugrahan ingkang mampir. Ning bareng kowe teka lah kok dilangap-dilangap ucapmu ndrawiri kaya grojokan nyerweteh kaya becik sewu nebo pategalan. Kowe ngandhake dadi buta pinter, kowe ngandhake dadi buta ingkang wasis waski cengesti. Nanging kelakuanmu sak isoring dramaan. Endah-endah kowe wujuding buta betah buteng aniaya. Mula rajana mokal, kowe matur marang seneng anakku Duryudana, kowe matur yen to syarat sranane wahyu manjing angganing anakku Banowati langgeng sak teruse yen to negara Ngastina ditumbali nganggo kethek putih bisa tata jalma. Duryudana anakku longgir, kula nuwun sewu. Ingkang Rama paripaksa radi nyelangkrak dhateng anakku ing Ngastina. Inggih kula sampun boten kiyat anggen kula ngampah dhateng mubal babaling
kamurkan ingkang saknyatanipun sareng kula midhanget dhateng aturipun yaksa ingkang bingkanane menika. Rama Prabu badhe kepareng-paring dawuh menapa? Kula menika ing Rama ing Mara Sepuh. Kula menika ing Rama Mara Sepuh ing Mandaraka. Ketayalan wong tuwa dugi wonten negaring Ngastina menika pamrih kula supaya Ngastina menika dados sae samukawisipun. Upami anak kula Banowati menika pikantuk kanugrahan ya nugraha menika mugi langgeng wonten anak kula Banowati. Dados kadang-kadang anggen kula tutur-tutur dhateng anak kula mantu ing Ngastina menika pamrih kula supaya kabagyan menika ndoneng namung sak kedheping netra, mboten namung sak umuring jagung, sak uruping damar. Menika sampun ngantos namung selaminipun. Mila wahyu menika kedah dipun reksa kanthi srananipun panjenenganipun anak kula ing Ngastina menika tumindak ingkang utami, tumindak ingkang sae. Mergi wahyu mapan wontenipun di papan menika tansah manjing dhateng titah ingkang tansah nyramakaken gesangipun dhateng tumindak ingkang sae lan becik nggih. Mboten wonten wahyu kok mapan angganipun tiyang ingkang nuwun sewu kirang panarimah kriyang priatos lan kiyang tapa brata. Mila dinten sakmenika kula suwun paduka anak Prabu keparenga sak mangke angipatna bebandaning raos, angipatna dhateng bebandaning raos ingkang lerekipun namung badhe tumindak ingkang boten prayogi. Tumunten sak mangke Sinramawi tirta wening monggo dipun wiwiti tumindak ingkang sae. Supados wahyu menika tetep langgeng manggen angganipun anak kula Banowati. Nggih. Matur sembah nuwun. Namung sareng kula petang-petang jebul pinanggipun syarat menika kula wau menawi kula lampahi awrat ingkang dipun ngendikaken Rama Mara Sepuh kula ing Mandaraka. Awrat kados pundi? Tumindak menika menawi mboten cocok kalian manah menika mboten badhe saged kelampah. Nanging sareng kula petang-petang jebul gampil pados wujuding kethek putih. Diagem tumbal wonten negari Ngastina. Menawi Ngastina sampun dipun tumbali kethek putih bisa tata jalma. Tan wandi mboten perlu kula menika angowahi watak wewantakipun Duryudana. Wahyu Pulung Ratu badhe mapan angganipun Yayi Ratu Banowati slaminipun tekesipun. Inggih, tekesipun kados pundi? Rama Prabu saged nyuraos piyambak. Inggih, menawi ngaten sak kranjang kuplak aturipun ing Rama ing Mara Sepuh. Menika mboten dipun agem. Kula ngertos. Nanging sareng seklimat aturipun buta ingkang sowan monggo dereng dadah, dereng pernah papan panggonanipun. Malah panjenengan agem aturipun. Mboten menapa-menapa nggih mboten menapa. Menawi telu mekaten sampun mboten wonten ginanipun menawi kula menika kedangun mapan wonten negari Ngastina. Samangke gandeng sampun boten dipun agem aturipun ingkang Rama ing Mandaraka kasekicakna lenggah ingkang langkung prayogi kula tak wangsul kemawon. Nggih, Rama kula caosi kamardikan. Rama badhe kepareng lenggah wonten ing mriki kula sumanggaken. Menawi badhe kepareng kundur kula namung saged nderekaken sugeng kundur sekicakaken lenggah. Ning mangke menawi ana napa-napa sing dumadi wonten negari Ngastina sampeyan aja sambat karo Mara tuwa sampeyan Mandaraka nggih. Dewa Bathara Kumbara Yaksa wonten dawuh sinuwun nganti wong tuaku dhewe Rama Prabu Mandaraka duka kelawan aku merga nggonku manut kalawan apa ingkang mbok aturake. Ya sabanjure kepiye dina samengku gandeng kowe bisa ngucap wahyu bakal langgeng mapan angganing Yayi Ratu Banowati. Mula babarke pisan yen kowe ora iso goleki wujuding kethek putih sing bisa tata jalma dadi tumbal. Aja takon dosa balimu ning Ngastina, mesti tak tugel gulumu. Wah, ladala. Lah malah entuk gawean ya sinuwun. Yen to pancen kaya mengkono aku sago, ngupaya menyang didunungi kethek putih bisa tata jalma. Dadi tumbal wadal negara Ngastina supaya Wahyu Pulung Ratu langgeng mapan angganing Dewi Banowati. Banjur mangkatku besok apa? Dina iki uga ndak jaluk budhal saka negara Ngastina. Budidaya tumbal supaya kelakon Yayi Ratu Banowati ngrasakake Pulung Ratu selawase njaluk sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kumbara Yaksa. Ger sampun lega raos sing manahipun ingkang putra Ngastina. Nadyan kedah kula tanggel jawab babagan dukanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Lha nuwun sewu. Sampun kawateng dukanipun ing Rama ing Mandaraka krana nata ing Mandaraka ingkang Rama menika penggalipun. Nuwun sewu. Pambeganipun panci kados mekaten nggih menawi boten cocok tumuli badhe duka.
nanging sakmangke boten dangu tertentu badhe sowan malih wonten negari Ngastina Paman kula sejenar kasinggihan mekaten. Bodolo wonten dawuh. Kula aturi ngodha lampahipun para sata Kurawa. Keparengipun lampahipun Gumbara Yaksa dipun odol adoh diceraki cerak didoi. Sampun ngantos kawistara. Yen pancen kelakon boyong kethek puting bisa tata jalma. Gumbara Yaksa badhe kula sengkaken ngaluhur dados kadang nata ing negari Ngastina. Yen ben pancen mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Kula nyuwun pamunten. Dipun keroyok kemawon kaliyan para sata Kurawa. Kula boten kepengin sumurup ana ratu. Pangandikane blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sintre. Nuwun ngesnaken dawuh Kakang Prabu Karna wonten dawuh timbalan Yayi. Sampun harus negaken dhateng kadang kula para sata Kurawa. Kawula nuwun ngesnaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Ngantos sampun kados lari alit Kartomarma wonten timbalan. Budal kang padha siping ingsun kundur ngedatun kawula nuwun ngestaken dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Purna gatining parangkilan sanatasa kundur ngedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadharangan sangganing Kurumban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing samengambil patraning keprabon gawe dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane. Rama-rama dewaku yen mapunten sinuwun akarya kagiat raos sing manahipun ingkang abdi pun Anoman dene paduka Gusti kula ing Mandura ingkang parang rawuh wonten ing Kendali Sada. Diwaji kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun sinuwun Prabu Tiyang Agung Baladewa jagat wasisaning Ubathara Wayapura jagat. Yo Kakang Anoman ndak tampa tiba sepadha-padha kaprayoga anggenipun lenggah wonten ing petrabaan Kundalini sinuwun. Wis ora kurang prayoga praptaka ning pertapan Kendali Sada dina samengko iki Kakang Mayangkara. Yayi Mas katuran karaharjan. Yo Kakang Anoman slamet sowan kula ngaturke bekti marang ngersaning Kakang Mayangkara. Kula tampi dawah sami-sami. Janur gunung kadingaren dene jengandika sinuwun Prabu Mandura. Kepareng rawuh wonten ing Kendali Sada. Upami ingkang abdi pun Anoman menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe swala. Upami kula badhe nampi ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken Diwaji. Kepareng amba barang ingkang sejati dhateng abdi pun Anoman. Kakang Anoman wonten timbalan. Marata coba tak takoni. Wangsul ana ingkang mertitis. Nggih, paduka sinuwun badhe paring dawuh menapa? Nganti suwe Kakang Anoman nggone urip ana ing alam padhang. Sugeng ana ing jana loka wiwit Sang Prabu Ramawijaya nganti tekan saiki wis beda jaman. Ewadene Kakang Anoman isa pinaringan yuswa panjang. Aku tak takon karo Kakang Anoman, kewajibaning Kakang Anoman kuwi apa? Kula kadhawan rumeksa dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu. Kadhawan rumeksa kalawan Sang Bathara Wisnu kasinggihan mekaten. Wiwit sinuwun Ramawijaya Sang Marteng jagat kula sampun dados abdinipun Sang Nata Prabu Ramawijaya. Ngantos sakmangke kula suwita dhateng negari Ndarawati, suwita dhateng sinuwun Prabu Dwaraka, Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ateges kula tetep dhateng kewajiban kula. Netepi dhateng sesanggeman ingkang sampun kaparingaken dhateng abdipun Anoman, kula tansah budidaya hanjagi dhateng kalujenganipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ngono, Kakang Anoman, nggih kasinggihan mekaten. Nanging sabab apa? Dina ana lelakon ingkang tumanduk ning Praja Indrawati teka Kakang Anoman ora mangerteni marang lelakon ingkang tumanduk ning Praja Indrawaka. Nyuwun mapunten. Jengandika anak Prabu Mandura paring dawuh bilih wonten lampahan ingkang tumanduk wonten Praja Indrawati menika nuwun sewu keparengipun wonten menapa Kakang Mayangkara. Dadi wruhanamu yen to wis ana sak candra itung kulungganing nggonten samengko iki Yai Prabu Kresna ninggal Praja Indrawati. Mongko ora ana baban kemanganda ingkang semendhi banun kang tinumpuk. Malah Yai Prabu Indrawati ora weling kelawan Nayaka Punggawa Indrawati. Tindake menyang endi? Wis ora kurang-kurang Baladewa ngene upaya marang lenggahing Yai Prabu Kresna. Parandene gagar wigar tenantu karya. Kalebu ngrawake para Brahmana Winasesiwa Sugata miyang para nimpuna supaya anggulari menyang endi lenggahing Yai Prabu Kresna parandene ingkang katindake gagar wigar tenantu karya. Mula tumuli Baladewa sowan ana ing Kendali Sada ingkang sayekti marang bakal nanjihke marang Kakang Mayangkara yen to pancen Kakang Anoman kuwi rumeksa marang yuwananing Sang Bathara Wisnu
Nanging sebab apa? Wisnu mindran saka Indrawati lah kok teko Kakang Anoman malah enak-enak lungguh sila tumpang kendangan jengkul. Tanggung jawabmu menyang ndi, Kakang Anoman? Sikron teteng gayung ngakoso risori sikori sang Ramandaya Pati. Ana yaksa gunjang romarane katak sini. Iladal. Menapa estu mekaten sinuwun? Lho, ora bakal ana jamak meneng atase Baladewa matur dura kelawan Kakang Anoman. Mula Kang sangka kuwi, yen kok dina samangke Kakang Anoman ora iso lan ora bisa mbudidaya menyang dilenggahi Prabu Ndrawati. Cilik ketemu kelawan Yai Kresna, gedene nganti kondur kelawan Narendra Indrawati. Ora ana gunane kowe urip ana ing alam padang sago lan netepi marang kewajibanmu minangka dadi pengayomaning Bathara Wisnu. Sinuwun, apan menika sampun dados kewajiban kula selak ana tanpa gina. Namung sak mangke monggo sampun ngantos kula piyambak dipun rencang-rencangi upaya wonten pundi lenggahipun Sinuwun Prabu Ndrawati. Menawi sak mangke boten pinanggih wonten ing jagat Pilanana kula badhe minggah wonten ing Kayuwangan. Kula badhe nanjihaken dhateng para Jawata nanging lang prayogi menawi dipun upaya langrumiyin wonten ing jagat menika mbok menawi nembe alampah tapa duwe nindakake swiji-wiji ingkang boten kenging kawanguran dening tiyang sanes. Ora sandadak kokean gunem tanpa guna ya budal dina iki mudhun saka Kendali Sada ngupaya menyang endi dening Yai Prabu Kresna. Monggo kula dherekaken sinuwun mandura. Katrenjo barisan nadyan mung sithik nanging kok mepalangi dalan. Sawa iki? Takon karo aku lho dhisik ngaku kowe sapa? Prajurit saka ngendi lan wigatine apa dene papan ing tapel wates Pertapan Kendali Sada. Takon karo aku kekeseting Sang Prabu Kumbara Yaksa. Aku tumenggung Sumbang Surajigja, tumenggung Sumbang Surajigja. Ya. Balik kowe sapa? Senopati Ndrawati Raden Setyaki. Raden Setyaki Singa Mulangjaya, Singa Mulangjaya. Tambak Yuda, Yuyudana. Wah jenenge akeh keparat. Rantak-rantak laku ning Prawadyabala Maragaging aku aja mati tanpa aran. Wani mapan ning lengkeng gunung Kendali Sada. Ana wigati apa? Setyaki malah kepasang yugya katujuh ngene. Dene laku ning Prawadyabala iki mau durung ketemu karo pawongan siji wae. Ning barang tekan kene ketemu kalawan kowe. Wigatine apa? Didhawuhi dening Sang Prabu Kumbara Yaksa kene ngupaya menyang endi dununging kethek putih yang bisa tata jalma. Yen kowe iso nuduhke, upama kowe iso nuduhke lan aku iso mbantu kethek putih mau. Ganjaran mengko dipara loro, aku separuh, kowe separuh. Mula rasa dadak wigir ringo-ringo lan aja nganti ana rasa tida-tida. Yen pancen kowe ngerti tuduhna Setyaki. Kagiat risang kapirang urinangko kinempit kempit
padha sangreknaning bawana. Oh, gugu karepe dhewe. Wani ngrasani karo Kakang Anoman. Kedhek puting bisa tata jalma kuwi pandhita ing Kendari Sada. Kadangku tuwa ya kuwi Kakang Mayangkara. Lah, yen pancen kowe ngerti, kakangmu sing jeneng Mayangkara mau bandanen wenehna karo aku. Aku bakal entuk bebungah ingkang sakmurwat karo Ratu Gustiku. Kena kowe bakal mbunuh karo kadangku sepuh. Ya iso nyempal bau kiwa teng ning Setyaki. Piye? Iso nyempal bau kiwa teng ning Setyaki. Lho. Kok malah kowe sajake nantang karo aku? Lek no mripanmu gatena gobokmu. Kae kadangku tuwa, ora-orane Setyaki ngedol karo kadange tuwa. Malah kowe sawadya barang ora gelem mlunga saka lengkeng Gunung Kendali Sada. Aja takon dosaku yang bakal nglungake kelawan kowe sak kadang. Lho, wani karo sing tawedene apamu? Ora minggat suara tebak dadang muni marganing patimu Singalena Prapting Lalis tumenggung sumbang Surajiksa. Sumbar Setyaki.
Wah, lho mung nyobute. Prajurit mlayu-mlayu eneng apa? Wah, sinuwun. Wonten pepadhang ingkang sampun kula sumerepi. Pepadhang kepiye? Wonten manara ingkang ulusipun seta. Ulusipun pethak mulus. Sareng kula taliti jebul piyambakipun pandhita ing Kendari Sada Begawan Anoman. Namung mugi andadosna ing kawuningan samangke Begawan Anoman ngamuk unggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sedaya para prajurit sami nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung. Kepelajar aji kalawan kadigdayaning Sang Mayangkara. Wah, candhak kowe. Bombong enggalih Sang Anoman nalika semanten saged mbubaraken para wadyabala. Pocap kacanten nalika semanten eling-eling yuswa wis kaladuk datan saged winilang cacahing driji wis mangabad-abad iwade tasih kasinungan kasekten linanggung. Mila jroning bombong ilang kaprayitnaning Sang Anoman tumiyup saking dirgantara Sang Prabu Kumbara Yaksa sigra gigit janggane Sang Anoman dadosaken kaget nggih Sang Mayangkara. Nigit janggane dening Sang Kumbara Yaksa. Nalika semanten Sang Anoman kagiat parandritan ngraosaken sakit amung datang saged nglawat sigra tanggaping gatiri Sang Mayangkara yayah nyendal tali wangsul tinimbang pejah saking Sang Prabu Kumbara Yaksa atrimah ngraga sukma uncat saking raga ngambah Halamantara. Ayo. Setyaki mlayu-mlayu ya kene. Koko Prabu ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Nalika semanten kula sareng lampah kula kaliyan Kakang Anoman. Nanging katrenjuh wadyabala ingkang ngayonaken dhateng Kakang Mayangkara inggih Kakang Anoman. Madosi wanara ingkang ulusipun pethak ngantos dados peperangan. Yo, nalika semanten Kakang nyumurupi bledug mangampak-ampak lebur kasaput ing angin. Tak kira krai banteng karo macan jebul tinemune si Adi Bandara karana sawijining wadyabala kasinggihan mekaten. Lah kok dadi kowe mundur sebab apa? Saking katebian kula nyumurupi wonten yaksa ingkang nggigit jangganipun Kakang Anoman. Satemah Kakang Anoman dipun boyong dening yaksa menika kala wau nebih saking kawontenan negaringken utawi pertapan Kendari Sada. Lho. Kakang Anoman digawa
buta kasinggihan mekaten. Wae lah dalan karepe dhewe. Setyaki daya lakune buta ning nganti ana apa-apa kowe aku sing ditutup dening kok wae kandhani. Gus. Sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ndika Ndara dereng kepareng medhar pangandikan Ndara. Ingkang abdi pun Semar kula Cemadung dawuh Den. Nggih Ndara. Ngabdipun Garing Cemadung dawuh. Nggih dening ngabdipun Petro Cemadung dawuh. Nggih Ndara ingkang ngabdipun Bagong ugi Cemadung dawuh. Gagang Semar. Kula nampa sasmitaning Jawata. Yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan mongko cacahe ora mung siji ganepe ana 3 Gagang Nayantaka mongko Janaka wis tinuding kudu ngupaya kanugrahan nanging kena ngapa enggo sprene kok isih katon peteng paningalku paran menyang ndinggonku bakal nggayu kanugrahan kasembadan lan urane durung bisa dijagakake Kakang Semar. Ampun kendhat nggone budidaya Ndara. Sampeyan pun pikantuk sasmita saka sing gawe jagat tegese sampeyan pancen pun tinuding kudu ngupaya wahyu. Aku kudu piye Kakang Semar? Mang tindak pados papan sing sepa sepi sepen. Budidaya ngulir budi ngasah kadewasan. Sinambi meminta marang panguwasaning dat kamurming dat mugi-mugi pikantuk kanugrahan napa sing mangjaka gitu. Kok malah ndengok-ngoki apa ta, Mir? Kok malah ndengok-ngoki ngopo, Pak? Aku kok kaya ora mentala weruh tindake ndaramu. Lagi iki ndaramu gayu wayu kok bingung penggalihe. Ha terus? Terus ha? Diwalik Bagong. Kowe mbantu karo ndaramu ya to, Le? Bantu pripun? Bantu ndaramu menentuk kanugrahan. Carane pripun, Pak? Kowe wong 3 nyawa 3 tak dadekke nyawa 1. Wah, aneh gitu loh. Bayar sulapan pala. Mbok ngenteni pasar malam Pak nek buka sulapan. Iki ora kok sulapan ning nyata. Wis padha menenga wae tak puja tak suwun pingersaning sing gawe urip. Muga-muga apa kang dadi penjangkaning Semar iki kasembadan ala Garing Petruk lan kowe Bagong. Maksudmu piye, Pak? Iki kok dadi aku mbungkuk mengarep. Tanganku nolor mengarep. Iya aku dadi piye to, Pak iki karepe? Iki piye to, Mir? Kok kaya ana ning jero ruangan kok aku kaya ana bolongan cilik. Anggere tak leboni tangan melar. Tangan kok lebokke kok mingkup meneh. Iki sing ning ngarep sapa? Aku, Pak. Wah, lah kok dadi Bagong sing dicatah ning nggon sirah. Kowe tak kandhani ya kowe dadi gajah. Lah, ora tenan to. Wis cilaka truk iki. Piye? Iki nek kecekel pawang sirkus. Iso dicandha dhewe bendina ming turut tobong sirkus. Arti apa? Dadi gajah, penyakit to Semar iki. Kok sik to. Nek ora ngono ndak daramu ora kelakon kedunungan wahyu. Kowe nganggo jeneng gajah sapa sakarepmu lah. Saiki kowe mlayu wae. Nendi? Neng negara Ngastina. Piye budidaya supaya Dewi Banowati keplayu saka negara Ngastina sakarepmu nggone budidaya. Waduh cilaka iki, Truk. Lah cilaka piye? Nek nganti konangan prajurit Ngastina ana gajah ngamuk, tumbak modar iki.
ora nek mati ora nek mati ora. Kowe ora nglakoni kene iki sing dijatah nglakoni. Waton iso ora. Wis Gong distoke ngendikane bapak we. Ya wis. Nek nganti aku ana apa-apa tempuke kowe lho, Pak. Rasa kuwatir. Melayu wae sing banter. Jujuka ning Taman Ngastina. Siap sendika ngestaken dawuh. Truk sikile aja dompo lho, ora. Aku sikil mburi loro, aku sikil ngarep loro karo tanganku maju mengarep aku ya telale. Telale. Wah iya, Dik. Ah iya. Gareng endi gareng? Mburi dhewe ya apa? Waduh. Edan iki aku entuk bolongan cilik banget iki. Kuwi sing sok ngerok jenggot lho, Tre. Apa? Sing sok ngerok jenggot silet. Kuwi. Oh, mulane kok ambune teng-tengan ora. Kowe ora kuat le ambegan iromu lebokno nggonku bolongan kuwi. Mah, yo klepret kaya ngene kok padake ra. Saya mangkat aja jogoke ana omongan. Yo mangkat jogong yo. Ayo Gong, sik. Ngandel ora? Sikil ngarep mburi iki nek ora kompak ngene iki gonggong ora diocok-ocok ngono kuwi. Wah, wis kok cilaka mlaku kok nganti krungkep lho. Lah iki ning kene kudu latihan. Ngono pokoke karo gemermeng terus ya. Ngiwa nengen. Ya. Men ora tiba gajah mlaku tiba. Wong sikil mburi aku sikil ngarep loro ya ora sinkron. Ning ngobake pokoke kowe muni ngiwa nengen dadi aku men ora ketrikel. Ya mangkat ya. Gong, wow. Ning kalanggawana gelar pandaan muncar non lir kekonang suram sorotetan badang Mas Tonomo sidam sekaring bawana langgeng Buya pangling kaya sukma wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun inggih Ulun kemarin kula nganturaken sembah sumeng kenging pangabekti kula kunjuk ya sukma wicara ulun tampa akarya bombong tias ulun apa ta wigatine dene jeleng kita sowan mongko tanpa tinimbalan pale-pale menapa Ulun estunipun namung nanjaken dhateng lelampahan ingkang sampun linampan dhateng wayah pun Kresna bilih kula nampi sasmita jawata bati matedhaken kanugrahan inggih menika tigang perangan ing setunggal ing sinebut wahyu katentreman angka kali wahyu kaprajuritan angka 3 wahyu pulung ratu Ulun menawi ingkang wayah menika sampun nampi sasmita ateges kula menika ingkang dipun wenangaken gayuh kanugrahan lajeng sakmangke kula badhe nyuwun mriksa menawi ngantos dangu anggen kula nglampahi tapa parandene dereng wonten menganing dewa ingkang kula tampi tumunten kula nglaga sukma sowan resa paduka Hyang Adi Ulun ing wigati namung badhe amethuk dhateng tumurning wahyu menika Ulun Mas Tonomo sidam Kresna kula mentimbalan apa ingkang dadi atur kita mau apan kepara nyata Jawata bakal matedhake wahyu telung perangan katentreman kaprajuritan lan pulung ratu nanging apa to sababe
dene wektu dina iki dewa durung matedhake kanugrahan krana Wayu Pulung Ratu oncat saka Kayiwangan mbuh menyang endi papan dununge samengko Wahyu Telu ingkang jinangka bakal tinibakake ana ing jagat mung kari loro ya kuwi katentreman lan kaprajuritan. Lho lajeng Pulung Ratu wonten pundi? Ulun dhewe mboya mangerteni mula kang sangka kuwi Kresna pancen wis trep lamun kita ingkang darbi wahyu katentreman jalaran urip kita ning alam padhang minangka dadi panitising Sang Hyang Bathara Wisnu sayekti duwe pakaryan nentremke jagat sawigung wondene wayu kaprajuritan paringna kelawan kadang kita ing nunggul pawanang Hyang Jodipati Siwerkudara ingkang dina iki uga laku tapa brata wondene ingkang katelune Wayu Pulung Ratu ingkang sayekti kudu didarbe dening Si Arjuna nanging oncat saka Kayiwangan mula gandeng oncating Wayu ulun ora mangerteni kita ulun patah supaya ngupaya menyang endi dununging Wahyu Pulung Ratu sawise kita ulun paring katentreman lan kaprajuritan kita ulun paringake tedhak utawa bali marang Martya padha ngupaya kang aran Wahyu Pulung Ratu sukma wicara gundang ganjing langit kelap-lapaton lur kincanging risang mawe gandrung menawi kula mekaten pukulun tumunten ngaparingna lan kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng jagat sing ati-ati para gagi tampan ana Narayana. Bang Mangaruna kadene nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca iki mayangkara inggih kasinggihaken pukulun teka-teka kowe wujud sukma manjing alamantara namung upadi wonten pundi lenggahipun pukulun teka ninggal negari Ndorowati anoman wonten timbalan yekti ngupaya tumurun ing kanugrahan ya kuwi wayu katentreman wis kasalira dening panjenengan ingsun wayu kaprajuritan wis bakal tinapa kelawan kadang kita tunggal bayu ya Siwerkudara inggih kasinggihan mekaten ya ming Wayu Pulung Ratu kok isih loncat saka Kayiwangan mulayu Anoman bali marang ragane dhewe-dhewe dirampungke perkaraning jagat Jawi kula dherekaken sinuwun. Astina Maha Prabu Duryudana nang ngandika duharining Sun Werkudara wonten dawuh pripun kabare entuk gawe napa mboten kula nyumur piyambak nggih sinuwun Kumbara Yaksa pranyata mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti buktinipun
Wanara Seta menika mboten sanes kejawi namung Anoman, sakmangke Anoman sampun dipun papanaken wonten ing alun-alun negari Ngastina. Aturipun kali pengendaripun Sinuwun Prabu Kumbara Yaksa inggih namung paduka kedah mejahi dhateng pun Anoman. Ya sinuwun. Saya becik kadadian yen to sampeyan ingkang kudu mateni Anoman. Mbok tugel gulune kuandane dipertak ana ing alun-alun negara Ngastina. Kene kaya ngopo wujude Anoman patenane. Anoman sing gedhe pangapuramu yen to wektu dina iki aku kudu mentala karo kowe merga sarana ditumbali ya kuwi kuwandamu ning negara Ngastina wayu ing manjing angganing Yai Ratu Banowati bakal pinardawa kamulyane tumung kula bapa ngakasa Ibu Pertiwi sabet curiga tugel tel gulumu wis senggono kunjang kancing langit kelap-kelapaton Lir kincang ing risang mawe gandrung kocap kacarita nata ngastina arsa jumangkah anigas jangkaning Sang Anoman nalika semanten datan prayina kedadak ingkang mlebet beteng nenggih gajah ing kedatosan saking Sang Hyang Panakawan sigra sumurup Sang Duryudana Samurasara Sang Anoman den gading kontal nata ngastina Prabu Duryudana. Dalah upama ora ana wujuding gajah mau tak kira wis ora karo-karuan ragaku satemaku ora bisa bali manjing ana ing ragaku ya dewi panggo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Sinuwun Darawati panjenengan lenggah wonten pundi Tobat. Iki ana wujuding kuwi panggol aku dadi mlebu jroning taman Mbak Tobat ngrusak pepasrening taman nabrak ya apa-apa. Gajah yen pancen kowe bisa tata jalma sakataning titah swantah. Kowe ngaku sapa jenengmu? Truk. Sapa jenenge Truk? Wis manut. Ah dhewe lunga mau durung nganggo jenenge. Ha iya. Lah takoni jenenge. Bambang dengkulmu. Gajah kok jenenge Bambang ora. Wis karangan. Seru-seru. Ya. Dewi Banowati, tobat, iso guneman, iso. Pancen aku diwenangake iso tata jalma sak tataning jalma wantah. Kowe takon karo aku. Aku gajah. Gajah alas. Gajah alas piye? Gajah Binggolo. Kowe gajah Binggolo? Ya, dasar para nyata. Kowe Banowati. Iya pancen aku Dewi Banowati, bojone Duryudana. Tobat. Ngerti kowe? Ngerti wae, kena ndelok TV. Kowe bojone Duryudana. Iya pancen mengkono. Nah, ngene Banowati, surumu apa? Sumurupa. Sumurupa. Kalau takon nang papan kene sayekti wing bakal ngadili karo kowe. Loh, Tobat. Aku kleru apa? Aku salah apa kok bakal mbok adili? Kowe ora salah ora kleru ning jane salahmu tok kendhit tok impit. Salahmu kuwi tok gembol. Salahmu mbok gendong ngalor ngidul. Lire piye dene kowe kandha kaya mangkono? Walah kowe iki rasa dadak sok kemersik. Sok suci kowe Banowati kowe. Aku ngerti sejatine kowe kuwi manggon ning negara Ngastina, kowe dadi bojone Duryudana, ning asline kowe iki ora seneng karo Duryudana. Kowe asline
tresna karo Janaka, ha ta? Ha ora? Aku tak takon karo kowe. Kowe iki sebagai apa? Aku Prameswari. Ha, kene Prameswari. Kenang apa Prameswari kok ora iso dadi patuladaning para kawula? Nek Prameswari nek kendho, kembene lobok, kembene Urataya kowe. Sing bener itu lobok kembene kendho ta piye? Lobok kembene kendho ta piye? Kuwi arep kepiye kahanane kawula utawa wong wanita sak negara Ngastina? Hah? Oh alah Banowati, Banowati kowe iki ayu, pancen ayu. Sapa nyawang kowe ora kepencut? Ning ayumu ki pupuran wisa. Ayumu ki racun. Ayumu ki pestisida. Pestisida apa? Meneng ta, Tru? Ya. Sapa sing kena ayumu kuwi bakal sirna margalayu. Wong wedok ora duwe tata, ora duwe etika. Anggep apa kowe nang ngene terus kowe iki nang kene iki wis gleleng dawuh karo abdi-abdi. Abdimu kuwi derajate luwih dhuwur timbang kowe. Mergo abdimu ki arep mung derajate abdi, ning nggoni le minangka dadi wanita ya wanita tenanan, wanudya tenanan. Ora kaya kowe Prameswari kok mrana mrene sambung karo wong lanang dudu bojone. Kelakon apa kaya ngono kowe? Penyakit to. Aku dadi ketegelan kowe, rumangsamu kaya ora weruh karo tata. Ora dikandhani bapakmu kowe, ha. Ora dikandhani wong tuamu, Prabu sapa Tru? Salya. Ndara Janaka iki dadi bojone Wala Sembadra. Aku kowe kok ceniningan ora. Wong kok ora mikir. Kaya ngono kahananmu. Oh. Terus meneng bae. Terus. Dunak-unake terus nganti mlayu. Banowati ayo mlayu, aja dijak. Ben kono mlayu dhewe. Aja ayo mlayu. Kapok ora kowe tak unake kaya ngono kuwi? Kapok ora tone kaya ngono. Arep kowe landesan tresna, arep kowe landesan tetek bengek sing jeneng kowe tresnani Ndara Janaka anu Raden Janaka iki kleru. Kleru tetep kleru. Ha takono sapa wis tetep kleru. Arep macem-macem kok. Semangkean lho. Duryudana takon nganggo ngapa? Hah? Minta go wangun-wangun Duryudana. Ha apa piye? Oh, alah Banowati. Ayu kok mung dienggo lelemeran. Ayu kok ning dienggo. Wah, menungso macem apa kok. Ora wangun kowe manggon ning negara Ngastina. Nang alas kono manggon. Mergo kowe ora duwe rasa kamanungsan. Kowe ora duwe rasa iba. Iba ya wong mbok. Wis omong-omong to. Iya. Ora duwe rasa iba. Ora duwe rasa mesake karo sak pepadane. Ora memelas karo sapa bojone Sembadra. Oh, penyakit ora. Wagu kowe nek carane kaya ngono wis pinter rasa ndorangit ayu nganti lemeran kaya ngono. Nek kelakuanmu kaya ngono kuwi sing tandulke apa? Kelakuanmu sing biasa kaya ngono kuwi ngembet karo wong tuamu barang tak kandhani. Nanti kentekan kata-kata ya gitu. Wis ora apa-apa, mlayu wis mlayu. Wis. Aduh. Kacune tiba itu. Ya wis ben. Ameng kacune tiba. Arep pengen ngambu kacune wong ayu. Wis rasa diambur. Wong lu kok diambur. Banowati. Aja mlayu kowe. Aku sing arep ngadili karo kowe. Kresna Senayeng manglung mintonaken tiwi kramanira kang kumitir tala apa jugar Yai. Ya aku wis jugar mbok jugarake. Siadi tapa ngupaya apa? Entuk sasmita kudu ngupaya kanugrahan Marakage Tampanana iki paring Sang Asih Prana. Ya Sang Hyang Padawenang iki wis pun Kakang Gawa. Wujude apa? Wahyu kaprajuritan Tampanana Werkudara.
Koko Prabu. Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula. Lho iki Janaka kok teka-teka nglumpruk apa? Panjenengan sampun dura kaliyan kula. Lho, aku goroh ngapa to? Koko Prabu sampun pikantuk gegayuhanipun. Apa? Kanugrahan Kakang Masugi mencorong cahyanipun. Ketinggal menawi sampun kasembadan gayu kanugrahan. Nanging kula ingkang dereng Koko Prabu, kula dereng saged kasembadan gayu kanugrahan. Kula kedah kados pundi Koko Prabu? Batobat Dimas Janaka ngene Dimas. Dimas Janaka batobat Dimas. Pun Kakang Daya wujuding gajah, pun Kakang Daya wujuding Dwi Pangga batobat. Dimas Arjuna, aku tulungono Dimas. Lah kuwi wis entuk wahyu ngono kok Janaka. Wahyu Drampa. Wah. Jlampong nek omongan glece sak penake dhewe. Sanes menika ingkang kula ajab. Batobat jan iki rembugan apa to? Lho ya kewan karo pon Kakang Mbok. Aku iki Daya gajah, diunek-unek karo gajah batobat, gajah kok panggraitane kaya menungso. Ngerti lakone awake dhewe batobat ngerti lakone awake dhewe. Lah wong sedaya menika sampun sami ngertos. Panjenengan kaliyan Janaka menika wonten sambetan menika sedaya sampun sami prisa. Sampun malih kok wujudipun titah menungso, nadyan kewan kutu-kutu walang atoga menika sedaya sami ngertos. Nah ya carane ora ngono kuwi ngunek-unekke kaliyan kula. Lah nuwun sewu, ingin dipun lampahi menika klentu napa mboten? Klentu tumraping panjenengan mboten tumraping kula. Lah kuwi jenenge benere dhewe. Wis ben aja tak urus. Wah, wong seneng kandhani piye-piye ora bakal iso gugu. Wis ben dilakoni. Ben dirasake. Supe Sang Banowati. Nalika semanten supe lamun wis kedunungan kanugrahan. Mboten kenging cecaketan kaliyan priya. Laminipun kawandasa dalu, kawandasa dinten. Panandiri dipun merat Sang Arjuna ngrangkul lungayaning Sang Janaka. Oncat wahyu manjing anggan Janaka. Prabu. Kula kok badan kula kados mangkaten menika kados pundi Prabu? Lho kenging menapa? Dumadakan kok badan kula menika lajeng mboten gadhahi kekiyatan pepes bayu kang tapis. Lah kandhani ngeyel kok. Panjenengan menika nuwun sewu. Kegeden niat ning raga mboten nyekapi. Tegese piye kuwi? Apa dadak tak cethake to ya? Kegeden niat nanging jane raga wis ora iso nututi karo karepe niat. Ngece aku. Ora. Wah, ngece wae. Ora Werkudara, aku ora tau ngece karo sapa-sapa. Wah, Janaka wonten dawuh. Janaka rasane piye? Raos kula malah kados wuwuh tenaga kula. Yai Ratu Banowati kecalan. Kula kecalan menapa? Panjenengan supe pikantuk kanugrahan Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Supe menawi mboten kenging caketan kan priya. Inggih. Lah kok ngrangkul Janaka? Wahyu oncat. Batobat. Wahyu oncat. Inggih. Waduh ya wis ben. Kula menika mboten kedunungan wahyu menawi saged ngrangkul Janaka menika sampun imbanipun kaditene pikantuk wahyu kamardikan ora Bu. Piye kuwi Werkudara? Wah, werna-werna wae. Dimas aku tulungono ya tulungono. Kula aturi lenggah wingking mriki. Duwe panggonipun kados pundi gajahipun wonten pundi? Ngoyak aku Janaka ngoyak aku. Lah. Gajah kok bareng weruh aku kok njur noleh. Malah nglungani Gong. Ayo rono. Ayo ana Sinuwun Ndarawati mesti diajar awake. Ana Ndara Werkudara mesti diajar ora rono ora rampung-rampung.
Iya iya. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara. Weh lah ngerombong. Iki Dimas, iki gajahe. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar jane. Manusia macam apa kowe? Yo mangsane sing wedok dikandani sing lanang ngijlik wae. Oh kok ora Bu, kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah, gajah. Telalemu ndi? Iki kowe ngerti sapa aku? Prabu Kresna, Ratu Ndarawati. Kowe lah pinter Wae sekolah. Terus karepmu apa? Oh ya Dewi Banowati. Aku sing mepalangi. Lho, wani karo aku. Sing tawedeni apamu? Wah, minggir kok tendangane. Kose kowe ora entuk melu-melu kowe. Wah, sing gedhe kok njero urung-urung arep nendangi wong urung disemprit wasit kok iso ditendang. Ngoten ah. Permlek apa? Permlek, permlek ora. Senengane ora. Wis to, ora sandadakku kian gunung sing tanpa guna ayo do salin. Do salin ora? Ora salin tak senjata cakra pecah sirahmu kowe. Siap. Madang. Ramadang. Semaput. Wah, karo piyai siji iki konangan. Sing ning ngarep dadi sirah sapa? Gong, kon rene kowe. Aku langsung bali wae terus. Wis iki to kon. Kon rene mampir kene sik. Ora aku iki dinteni angkutan ya ora. Wonten dawuh. Sing ngakon kowe sapa? Dadi gajah barang. Semar. Mar. Ndara Janaka ning kene kok Semar ora rene iki mulai iki mesti ra tanggo jawab iki, Tru. Ya jujur ya digotong ya aja. Bapak iki mesti nang kene. Semar kok rene nggih. Nendi bapakmu? Kae nang mburi. Wonten dawuh. Niatmu piye to? Sampeyan ora usah kula jlentreh kene rak Ndara Janaka wis kelakon kedunungan Wahyu nggih to. Nek mboten ngonten mboten rampung. Iya, aku ngerti aku tanggap. Yen pancen kaya ngono, Semar ingkang bisa mbudidaya. Matur nuwun. Banowati. Banowati. Wonten dawuh. Yai Ratu tindak mriko. Ingisaken dawuh. Watu apa to ya? Dateng soso. Ngopo kowe tekan kene? Mboten menapa-menapa kala wonten gajah ingkang oyak-oyak dhateng kula tumriko dipun tulungi dening Dimas Janaka, dipun tulungi dening Prabu Ndarawati. Apa ora ana wong lanang liya sing nulungi karo kowe? Nulungi kok milih. Mboten milih, nyatanipun ingkang wonten kula kaliyan pun Yayi Janaka, Yayi. Mboten. Lho wis ngerti lakone. Diar nangan sing lanang. Pokmu kapan? Yo tanggung jawab. Cerewet. Ora meneng tak suwek lambimu. Tak suweki dhewe. Mbane mong suwek malah saya amba. Sampun monggo dipun asta kundur. Dipun dherekaken kundur ingkang garwa. Niwawun suwe napa dereng ngriki? Nembe kemawon. Tenan. Estu. Dereng suwe. Dereng. Tur dasaripun wonten kula wonten Werkudara. Kok arep ngopo to ya? Banowati. Wonten dawuh. Atus. Inggih. Lho. Nggih. Ketap-ketap ning akasa ana buta kae. Wah, jangkae. Dudu mungsum. Sapa? Anoman Sendika ngestaken dawuh sinuwun.
kedhek putih ora dadi tumbal kowe sing dadekke tumbal. Ayo. Waduh mati aku. Dasare kuwi sejatine wis tekaning pati nanging ramyang dadi menungso. Ayo bali nang asal mula bukane. Waduh mati aku. Ora gelem bali marang asal mula buka mujud aku dosa aku yang bakal mula soro karo. Wah, mati. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung wahyu katentreman kaprajuritan lan pulung ratu tetiganipun sampun manjing ing negari Ngamarta. Katentreman saged dipun gayuh menawi wonten jiwa kaprajuritan. Semanten ugi sasampunipun tentrem kedah wonten ingkang minangka dadi panutan inggih menika ingkang sampun kedunungan wahyu pulung ratu ya Semar. Tetiganipun menika mujudaken satunggiling kanugrahan ingkang winastan wahyu tanah Jawi saged pinardawa tentrem ayem mulya rukun niring sambi Kalandara.